Assalamualaikum teman-teman. Lihat tuh, mamak cewek bandel. Lagi ngajak bercanda anaknya. Keluar kandang. Jawane nyapu lu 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 lu. Lah kok anaknya malah ditendangi ngono? Cek bandel. Cek bandel. Ngejak dolanan apa ngejak berantem? Loh, loh, loh. Loh, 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 loh. Loh, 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 loh. Gue jawabannya nyapa toh? Nanda gue. Lho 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 lho. Yuk yuk yuk. Aja kenceng kenceng mak cewek bandel. Mana sih cilik cilik oh dijak dolanan nok, jak dolanan koyok tenanan ditendangi ngono. Lho lho lho, tulen tak kuwi. Mamak cewek bandel. Kowe iki geni ta? Nek kok anake dicokoti, nyokote tenanan ora ya? Ilang dengi. Yo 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 yo. Nambah putu. Nambah putu terus. Cek bandel, cek bandel itu tukang tukang mana? Mana eneh, mana eneh? Oke. Suarane tonggoku yo duwe kucing. Jenenge ungkring. Dikon duduk, duduk, duduk. Kebut nih. Nek kene kudu demen kucing. Enek loro sing gak demen kucing. Malah lah nek kucing lewat digebuk ngono aku pegel rasane. Ora tak takoki yo. Seminggu punjul ora tak takoki. Lah kucingku digebuk kayu. Enak amat. Tak nengi wong. Dulu ya teman-teman ya. Assalamualaikum.